Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam ya guys. Jumpa lagi di channel kontennya keluarga DC. Malam-malam ini DC masak guys. Masak apa? Godhong kates karo telo mah gak godhong. Telo mah ngemplung telo mah ya. Ndi? Ngono mbok mah mek telo. Lho wong dikek kerupuk. Dikek kerupuk. Lah telamu kene Mas Arif mek. Kuwi ngene ngono kuwi lho, tongge ngen legi. Lah tarap tongge ngarep. Pak suwe seras-serasan sesuk tak godhong sesuk. Godhog saiki ndrek ya. Nek tang godhog nek saiki wong bengi-bengi wayah turu kok. Iki lho wis jam 9 malam. Mosok kon godhog telo sing bengi-bengi mosok ape mangane ya, guys. Ngos-ngos lagi. Dek, awas lho, Dek. Di sini tak sepilno nganu, guys. Kembang katese. Lah iki sing kembang katese kan tak dhewekno. Godhonge tak dhewekno ngono guys. Dadi engko nyucine kuwi gampang. Iki sing kembange, sing khusus kembange lho. Aja salfok ya guys karo iki rupane. Iki sing tak nggodhog kan tanah lempung, jadi lemah lempung. Kok kali guys iki sing njupukno Mbah Dok Kombon. Dadine yo ngene iki rupane ben ora sepiro wae tenanan guys. Kok nek digodhog nganggo lemah ngene iki. Engko wis gak pahit lho. Iki jenenge wis nek mangi iki medhok iki. Patenane. Apa ndi kok? Apa ndi kowe? Nanti lek regane pegel. Lah gekno wedang? Gak aku to. Aku mau kan ngombe itu. Terus iki sing godhonge. Lho. Mantes iki warnane ijo. Bertak godhog sesuk kan karek ngoseng. Kok nek anak urang teles ngono diutukokno urang teles ya. Seneng tapi liyane moh iki. Ndeke masak dhewe eker kok tiwas liyane moh. Godhong apa kuwi? Dong kates iki lho. Ya nek sing gak seneng ya gak seneng. Jerene iki aku ngoseng dong kates ngono. Walah, Mbak, pahite ndah ipo ngono lho. Piye aku ngono. Wong nek godhog nganggo lemah kok pahit piye lho. Ya ora aku nek masak iki ora tau pahit iki jute. Awang dhuwur anu kates. Kayak enek rong kowe teh, Dok. Iya cake wong-wong kuwi ngono godhong gak tenan. Wis gedeng-gedeng ngono kae. Nek nggone lek kis iku ngangge ungaran kok. Sing kados gantung kae kembange tak cili kae kae. Ya iya. Kuwi ape ditegor. Nang gitu tak tegor yo sih ngono. Walah aja tegor lek kis, tanggone rambanan lek kis mondok gak ngeron-roni nggone ning guritan kok aku. Iya wong sing seneng yo mak kae ngono. Kan Mbah Kapu karo Mbah Damin iki Pak Leke dhisik. Iku wis balik ning Kalimantan neh, guys. Kadang yo 2 tahun ning kene, 3 tahun ning kene, engko terus balik ning Kalimantan Barat. Iya. Adem ngono lho, Kong. Iya. Tur yo cara yo ora ngeron-ngeroni, nggone iku lho yo ning nggon kuwi. Wis tak ganti paksu kae lho, guys, kon godhogno telo. Diumbah, kocrok terus dikukus ngene. Aduh sikilku mbok ida-ida endreng geles. Kok mbayani kowe? Kae wae Mas Arif duwe 5 ndek sore, karo mbiline 5. Yen aku mah ngopo cara enak ngono ora tak. Sesuk para esoke ya, engko esoke mateng ngono kae. Godhog esuk. Wis sarapan esuk. Mong jumpat Yo. sine do ketok ngono. Lah bengi-bengi Mas iki. Ya apa? Jam 09.00. Jam 09.00 iki. Iya iki. Wis sepi kabeh. Loro botol. Kalau cinta kono tinggal anu ya. Ngomong sadene ngaput ya primat. Ngaplute wis meh bar kan. Iya sandarku dak mbahku kok. Jere bumbuk kene. Lah iki jane iki Keri. Bubuk jane sapa iki, Mas?
Jajan diglithuki Pakde kok gelem. Kaose dilorot. Kok Pak lho. Saru. Nah, katoke njukno. Iki lho. Disuting mamak kalau sarung kok dingerti Pak Polisi. Oh diglithuki Pakde kok gelem. Kuwi apa gak turu apa piye? Aku pe mantuk lho. Diglithuki sa. Sesuk tumpas karo mama ae. Turun ya. Gak masuk. Bumbu. Ibu dipek kakak. Apa nama sadem aja sih? Gak mantuk, gak mantuk. Wis gatekno Pakde wis mantuk. Mantuk. Gak mantuk. Udah mantap, iki lho. Wis ra gubris. Lho bocah-bocah yo ning anu Mbak Pomo nama dhewe. Ya ning omah dhewe wong ning Ngawi paling mbok do tuku apa. Itu lho. Oh balik ya. Apa ngidul? Lah nanti ya. Lho, piye Mas iki? Oh nang ngomong. Kok Ngawi wis teko, Dik. Ngawi paling mbok do tuku apa ngono kok. Wis teko nek Mbah Pomo mang ditinggal ning omah. Wong budale mangkate mang jam 12-an mau jam 11 mang mulih sore jam 5. Sing tekno anu ngeleh omah. Tukli. So setu kliwon iki jere Cek. Lima ini Beda lagu. Ayo, Pak. yo kali aku mak. Gongper, Nduk. Aku Heh, Cek apa Cek belajar? Wis setengah 10 lho Dik iki. Bapak kita malah nyuwun cemilan iki lho. Malah kon nggodhog nombili karo telo rambat. Iki campur ya, bili, telo rambat. Iya, tapi ora tak kocek lho iki. Butuhe tak wasak nganggo kasakan atom kuwi. Kok kasakan atom, kasakan kasat. Iya, iki tak nganu sak kulite. Ngene iki Mbah Marsam jere sing nandur. Wonge njupuk bibit tapi dicir engko nek pas udan. Njupuk setengah sak ngono lho. Aku dikon mek ndiki mek 5. Lah jere kon ngenteni engko nek kontok kisut-kisut nude jere wis enak ngono. Lah Pak Su diceritani ngono ya wis ora percaya butuhe ndang digodhog ngono. Mbok. Lah ya kuwi Mbah Pomo njaluk bibite ketika mbahon. Iki panganan sing alami tanpa bahan kimia iki ya, Guys. Kok enak wong nyidam bengi-bengi njaluk cemilan padahal wis setengah 10 lho ngene iki, setengah 10 lewat. Gen karo betah melek ya, Guys. Ora suro lah ya panggah melekan ae. Wis tak matengi. Setengah jam jera mateng apa? Setengah jam kuwi mateng. Anu Kong, kowe sampe nek nggone Mbah Pomo kuwi wis dadi. Engko terus njaluk bibite genten. Njaluk bibite. Terus karo kuwi lho Kong. Nek wong duwe Garut. Dinda ki golek ya apa nduk kuwi iki? Garut. Golek apa? Apa jere? Lah iya kuwi nandur kena nggo jenang. Ki tutupe ndi ya iki? Ya ono ya lantaran iki ya cara anu ki ya ati. Iki kok tutup-tutupe ya, Guys? Ning ndi? Tutup kuwi ning ndi tutup. Iki ora gathuke. Oh iki. Kok bingung golek tutup. Ya wis kemebul. Wis delok kasak wis. Telone iki warnane kulite iki ungu. Abang, tapi kok jerone putih, kulite tipis. Ane ora tak koceki ya, Guys. Telo rambat. Ya ora ambat kok. Telo rambat ki kulite tipis lho, Kong. Terus tak kasak ngono iki, Mong. Wangan sak kulite jere Mas Arif. Pangan sak kulite lah enak ide.
Kono iki lemah kapal. Tunggu iki putek. Gak roh iki. Ini lemah kapal, lemah kapal. Ini cara buku ya, Pak. Ini buku ya. Ini kalau tandini kalau itu kan. Sama anak apinya itu kelompok. Emang ayahnya buat HP metu, HP jakong. Lompotan ndak koyo wong desa kok nek kono ki wong sing tak sia jere saiki kok Nah, di. ning ngene kuwi gadore om Anu ngene sing Arifin apa bayak nindang iki mare nek ning Rambu ki wis termasuk kota dene ki ora koyo ning desane dhewe iki janjene wong meninggal yo nek ning kota nek gak kenal ya Baru model kan kota. Lah porong turu isa. Oh alah. ayam apa jago nanti? Cek Padang mripate sire. Tekan Dindamu ijak pengen gawe apa? Golek sampul ngene ambek Angel gak ngentokno gentan ambek Viana. Jadi iki ya. Wis teko mang bar magrib ngono golek. Bar ngaji. Ya kamu piara bener butak-butak. Lah iya aku mang bar ngaji langsung golek Yang beli ini. diluk ning bapangan ning Jesi. Tak balik-balik kalian. Ya udah. Tak sirami. Pak RT mang nek Mas Rene. Kenapa? Awan mang aku sok urung mbok telepon. Ngene, Mbak Seh. Apa Pak RT? Anu dikeno proposal Pak Heru ngono. Tunggu pi Pak RT, saya tak janjane dhewe ae suwen ku malah Sura bulan 6 iki wis kelewat, wis bulan 7. Ku malah numpo-numpo terus sing bayar keberatan. Iuran kulo. Ya aku yo lah karek nek mbok apa gawekno proposal ya aku narik nek ora yo Jam piro, Sa? Jam piro? Jam 10 iki, Dik. Jam 10 iki. Ya ora nang turu Lah, iya, kok. melok petang lek. Apa melok lek-lekan. Ibu mau dulu. Ngono ki golek sing nganter-santer ben kok kene. Iki golek sing antres-antres. Sa. Gorengan ini ada. Tarian iuran anu per RT, guys. Jadi sak RT iki Saru wisan iki. dibagi 3 bagian 4 atau 3 ya? 4 sing narik iki 4 sak RT iki. Sing bagian kolon kali dhewe, sing bagian deretan mulai desa iki nek 2 orang, terus sing bagian lo pamili orang. 1 orang. Jadi sak RT iki sing narik 4 orang. Kuwi kanggo Iki jam piro Mas? sok nek sedekah bumi neh. Jadi sok ben wis enek danane, wis enek iurane guys. Saru. Iki sih mulai Narik narik neh kok. Iki sakjane wis terlambat tok. Sakjane kan mulai bulan 6, bulan 7, wis meh bulan 8. Termanto ya. Mak ya, Dik. Kok iso? Lah kok ape turu kene ya biar kono. Nek gelem mengger gak nangis. Nangis duncal ning kali kono. Berpasti. Nangis buat ning kali kono kok. Ya, buat ya. Rawal-rawal lah. Mulai kok sawah lho kok. Digokno ngarep lak kudu moh. Mburi ae, Mak. Cekelan nyenekku. Aku kalau neng aku. Brojol ngene ora cublok kek kok lho. Tak tarik ki yo kudu moh ae aku. Pak Ede iki kok sawah ketik-ketik. Nggo ngarep ae. Lho sing diatur angel kok. Aku sampe modun barang. Bapak anggere mau tak gokno ngarep tak tinggal ning kene. Pangat kirek aku ngono. Gak paham. Aku yang Misalnya nampak aku adik ini. darah nggak isi ngantuk. Dadi pepek ade ben turu. Enggak turu. Pinter. Wong ngono ki seneng pipine templekno ning anter-santer ngono ki yo. Ini awak kono nang. Jek mbok gelarno kasur ku lho tipis yo sam gelem yo ning anu dik mesteran. Wong mripatem lho karek prambat es aku. Wis seneng sing adem-adem ah. Bubuk kene ya.
Apa ibu kok turu dhewe. Aja nyablok ngene, Dok. Ibu turu Jamu dhewe. isa. Kudu kates. Anu. Gue jamu ni kowe nggo. Panus lho nggih. Kuwi sik panus kuwi. Delok ah. Aku nek maten jam 10 rek mbuyut iki aku. Nek ndek bengi iki lho aku ngantek jam piro ya? Ya macam 12 tak ya aku ndek bengi. Jalan HP. Jamu ki delok ah. Kowe roh jamu apa ora? Oh, jamu. Pahit lho, Dek. Jamu ni sapa Lho, lho kowe? panas. Sik panas. Wis adem. Mas Adam. Wis adem, Dek. Bubuk kene ya tak keloni ngambek kakak. Kakak isih belajar ya. Sedang delok sik kakak ning kamar. Ya ketiga. Dewe apa kak? Wong nyampuli Ya jika buku. dulu kali. Kakak anu nyampuli buku. Lah aku melok kakake ku ya lho. Suweneni yo, Dek. Ada kali. Ora yo kakake ku lagi. Kon balik ngono Pak. Roni yo iki. Sik tak tilikane sa, telone wis piye sa? Meledak-meledak ke burung. Lah. Telone wis medhuk ke burung ya, guys. Wis medhok apa urung kok medhuk-medhuk bahasa ndi iki? Setengah jam ngono ndra wis meledak-meledak kae nggo. Urung. Urung, guys. Delok pas. Paling agak 5 menit. Pak Su ki nek maten mbuh piye iki kok lambene iki kudu mangan ae. Nek ora bandak meledak. Sing biline kuwi, Kong. Medhok ora ya, Kong? Nek gak medhok ya panggah gak meledak ah ya. Biasane bili iki medhok iki nek ngono kae Aku gak yo metenge Dinda mbok golekno nang kene Magersari. apa ditukur lho. Aku ki lekasan Dinda ki sing tak pangan ngono kuwi, guys. Bangsane mbili, telo, terus sampe opeh kok kae. Kuwi. Yo wi, entuk kondi kok ke Magersari no, Kualas. Oh ne Mbah Tri, Mbah Mus kuwi. Kae dikeki apa tuku e, Kong? Kok ya cara mono kok kuwi Kak. Lali ya, Kong. Nampang. Wis 15 tahun lho. Bekas omah kae apa sapa Pak Sindara bapane? Itu tipe wong bapak. Blok Magersari dadakan kuwi. Itu tipe wong bapak. Ya kuwi sing gone anu. sing ngerit pari kudenane jamene sing mek jaman anggonku. Walah sing niku blok kuwi ya. Jamane Mbah Untung ae, Pak. Nggone mus iki. Aku cara meneh yo lali. Biyen nak Magersari 1, Magersari 2 ngono ya, Kong. Iya. Sing dinggone Yudami kan Magersari 2 kae. Adoh rondoan. Kowe turu kene, Nduk. Sing loro Ayo tak kelone ya. Lah iya, Jane Magersaran aku. metune bruk celeng kuwi, Dik. Ngono Yudami ke bruk celeng yo nayu kowe. Saiki wis ning desa Pak. saiki nang Omahe yo wis gak enek kae Magersari kae. keren. Saiki wis ganti gas tinggaran kadang wis wong Lah nek dienggo gubuk-gubuk ngono kok sing gak. gone etan dhewe iku sapa iki beli. Tiba wong bulakan ngono. Lah sing gone Gak ngene rek pengampun kae. Mbune Mbah Mus sing anu kuwi tiba samin lurae samin kan. Jadi tiba wong bapangan yo tiba kae apa. Notuane Kok penak nek dhewe engko. Turu ning kono iki kok. Wis merem ah. Niku orang bisa kecil lagi bisa langsung turu. Wong turu nek ning kene iki mari moh dikek ning Mbah Tok iki kesempatan ya. Angger Mbah Kung ning kene ndek ngliduk HP. Ora yang tak cekel. Ngono, Dik. Oh, lah jam piro, guys? Oh, lah. Jam 22 lewat 5. Berarti jam 10. Jam 10-an. 10 lewat 5. 22 jam 10 ya, Mas? Mbah Kung ora kanthi ngenteni telone kok. Gage mengguri iki ndek ya ora nyekeli HP iku lho. Padha ae, Dik. Tak kon tuku neh nek bar panen aku ngono gak oyok-oyokan.
Ngene iki lho. Bocah kok oh alah rino wengi padahal wis jam 10 turu yo ning kene. Ini ki kok golek mboke, kok golek ayahe ora butuh iki. Gambar wong irik rene iki. Jam 10 malah rene kringete ndak ngono. Yo bios. Ya Dinda yo rung turu kok. Lah memenge yo alah gak usah disampuli aku males gak usah dikei samak lah ngono. Dadak peraturane yo ngono. Iki panggah golek. Wis sedina-sedina ora tau leren aku lek maten bengi cek. Apa neh Dek kadang iki Dinda iki kudu muring-muring dhewe kok yo keselen lho perkara sekolah wirawiri esuk sore kadang bengi cek ngaji. Yahene urung turu. Kayak kecap ngono. Kuwi ki radang paling Mas. Ya tak kon tuku adem sari. Kecap ning kulkas ki lho sing bukaan enek. Nglawang ngisor dhewe ki. Dhuwur ku lho ya lho. Enek nganu kuwi jeneng Apa? Lha ya Dinda omongi sesane karo sekolah. Kuwi nek mbok ngulak loro ngono nggih. Aku ndek nani ya Mas. Nggo ngulu loro nggo watuk sengkrang-sengkrang. Iya. Ya pilek ngono kuwi aku ndek tak loloni ora ndi, ora goreng kerupuk ora apa rong dino. Suwerik. Man gorengan tak klareni kok. Wong rasane iki koyo ning gurukane koyo di walah kleler koyo dioglok-oglok apa ngono kudu watuk Aku ndek bengi sampe terno ya. turuku ora tanek kaya perkara gorokanku kemeriak kuwi. Ya iya, iki terno nek. Kabeh untuk tanek sik. Mbane gede mbedit. Njen gedhe lha nek mbok tekoki sampean Pakde mau masak napa? Telur, Kayak mie. kek nemi. Nah ya paling ya beda karo piana. Piana iki ndek cilik gulet ae yo. Tapi nek iki kan perhatian. Awake panas e kowe ngantek merok ra turu lho, bukane Tapi iki sesek. perhatian iki cara mono. Enak wong mangan ngono langsung enak banyu. Iya nek mbek aku lah sih duwe jajan iki kakake njaluk ora olah-olah tenan sing digoleki ya aku kok. Ketakno mama ya ngono kowe. Bisa iki cah cilik tapi pikirane tuwake. Wis Pikirane makan tuwak. Mbah, nanti lah ya. Kuwi cados sigarku. Nek telone iki medhok ya. Sing anu ki kuwi lho mbiline sing wates kok watu. Kuwi antarane iki kok ngos-ngos gak medhok. Yo. Mila sing etan kuwi lho wis medhok. Sing telone aja mbiline, telone. Sing telone ketekan cilik wis medhuk. Nek sing ketekan rontok gede-gede tak tukuli mong tengahe sik ngos-ngos. Iya sik wis empuk. Apa ya Lah ya rak cilik iki ngono kuwi yo mbok yo mek adah Kang, kok le mejur tok niku ora yo. Kok iso mek seng-seng ngono kok yo genah kok. Ora diben adem sik, senengane panas-panas iki ngono kok gurukan ra rusak le. Iki mang anake yo gawe story. Ngeroki sing lanang. Lah kena apa nang? Ayahe habis Bu, awake adem panas. Lah ya kok kono kene rasane ning awak iki do pating perkinting kok ya usum. wis medhuk iki. Kono jere ya usum. Lah Mbah Kung malah mengguri. Tak omong wis diluk engkas kok Kong aku. Aku warek iki. Yo HP. Paling ya sesuk do dienggo sarapan esuk ngene enak. Ora sitok biasane goleki nganu nek kabar stok kabeh ora ngurus itu. Lah mboke bareng ndak anakku ning ndi ndak ngreken iki. Sing tekan mbok iki biasane sama metu nek ditututi mang. Lah terus nek turu rek. Nek Ora kene nek metu rek iki mang rene jute. sampe mama arek ngono rek. Telok guys, panas-panas. Ben adem sik, gurukane lara ngono kok. Kok kandhanane malah luwung isa. Apa lesu Mas? Ora ya semangat banget. Kok perintahan kok mberi tili sing kon gekno wedang, sing kon nggodhokno telo. Telok nang
Tengok-tengok Medok piye, iki. Mas? Aku ki lurung leren lho, Mas. Sampe yo rontok ngesakno sithik ah, mikir ngupload, mikir nggih konten. Rono rene wirawiri yo kesel iki, Mas, penggian omah. Yo padha kesele. Apa sing Heh? wong urip ora kesel. Mati yo. Yang mati kesel kok. Kesel mikir kebuki malaikat. Lah kok semen ora ngarah dikebuki malaikat. Kok masamu ora Rasa sambat. lho rasa sambat piye lho kowe nek gak perintah ya ora sambat Mas aku yo meneng ae Dik. Aku jak saniki yo meneng kurang piye. Jerot Alasan. Kubuki malaikat. Godo malaikat. Oke guys. Yes, ngono ya guys, konten sesuk dilanjut nah guys. Matur suwun nggih. malam iki. Wis jam malam, wis jam 10, jam 22 10 ya Mas. Jam 10 lewat lho guys iki. Kene cek do mbekiki ae, sedangkan tangga-tanggane wis do turu kabeh lho. Wis ngono ya guys. Makasih banget supportnya, dukungannya, sarannya. Pokoknya matur suwun, desih gak iso bales apa-apa. Cuma bisa mendoakan yang terbaik buat semua family online tanpa terkecuali. Dimanapun panjenengan berada ya guys. Semoga sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Muga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam, berkah barokah, diparingi lancar, diparingi sukses usahane, diparingi gede rezekine, paringi selamat seger waras uripe, selamat dunya akhirate, amin amin ya robbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu Lho ora ngono Mas iki lho. Arek kaya walah yo wong akeh bar dijupuk kebasi rek yo langsung di alah mbok ditepas-tepasi dhisik. Kok iso? Kro Nduk, telone mateng, Nduk. Ndang ngelar, Din. Disa ben melok turu kowe ya. Lho. enggak terkenal. Kamu Nyamuk sapa tiga-tiga nyamuk. Aku damokno Mas sing ben adem ngono Mas. Alah betakno adem. Lambe kok.